dasaran. As as aja masih mlebu, Mas. Aja nanti mlebu. Ayo anune. Jane dasar. Gone teraca. Awas, oh glenceng, glenceng. Oh, gede, Bay. Sosok-sosok, Bay. Sosok, tolong. Si. Glenceng. Glenceng, Mas. Glenceng mana? Waduh. Bane waduh sak mil. Arep mulih ndak koyo ngene. Ya. Lumayan. Sip. Sip. Ya sarah nih gitu, ora kambangan ndak. Ya Allah, nancepe full. Masa le pancinge tak kebu. Loro apa pancinge digawe loro? Palane iso kae wi. Ayo dong,